pondokan mawon. Irhamu podo welas asio sira kabeh man ing semua makhluk, ing man ing semua golongan. Yang ada fil ardi ana ing bumi, man fil ardi niku napa mawon? Kita juga harus kasih sayang dengan tumbuh-tumbuhan. Mula wit-witan sing sekirane pancen nyuwun pangapunten, urung wayahe diketok ya aja diketok. Nanti hubungannya dengan Pak Camat kalau wau mungkin illegal logging mungkin. Akhirnya lek urung wayahe diketok mengko dadi longsor. Dadi banjir macam-macam. Itu nanti hubungannya luas. Silahkan tumbuh-tumbuhan itu jenengan welasi, dirabuk, diberi makan. Wong suatu saat wit-witan iku nggih manfaat dumateng kula panjenengan. Kagem damel griya, kagem damel reng, kagem damel usuk dan lain-lain. Tapi dengan catatan nggih carane ngethok barang niku ya ditata, piye carane nganggo cara welas. Welase niku ateges nganggo cara, mboten angger-angger menebang hutan semena-mena. Niku kuwi maknane dawa niku. Di samping ngoten nggih welaso karo kewan, kewan yo diwelasi. Sapa wong sing rumangsa duwe kewan berarti dheke dadi bendarane. Lek wis dadi bendarane kewan berarti kewajiban nafkahi jenengan gadah pitik. Yo kewajiban makani pitik. Lek sampe pitike jenengan niku mati gara-gara kluwenen sing ngopeni pitik niku nggih dosa. Kan ngoten. Karena sudah menjadi bendoro. Kita harus belas kasihan dengan hayawan juga dan dengan tentu dengan makhluk gaib. Mula nyuwun sewu karo makhluk gaib niku yo duwe welas. Nyuwun sewu lek pipis yo jenengan pipis sing nenggone. Aja pipis saangger-angger. Enek leng-leng dipipisi. Padahal makhluk gaib niku panggonane, keterangane wonten leng-leng. Lah ngoten. Nggih napa nggih? Nate krungu napa nate krungu? Persoalan weruh ora nate weruh pancen makhluk gaib. Jenenge makhluk gaib. Kula niku lho dereng nate sumerap, tapi kula percaya lek makhluk gaib niku ana. Secara logika kula terang nih, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Ning dhuwur kula niki ning dhuwure teng jenengan niki sedaya kira-kira niki cara diketok nih. Duit niku padha mabur ora karu-karuan. Percaya apa ora? Tapi ketara apa ora duit lek mabur niku teng nginggil kula jenengan. Mboten ketara, Pak. Buktine malih i handphone. Riyak Rifaiyah sampun kata sing ngagem handphone. Enten nggih, ning enten sing dereng ngagem handphone, nggih mboten napa-napa sae. Sing ora duwe handphone ya sae, sing duwe handphone ya sae. Lek niate sah, sae. Contohnya niki, mulo kenek gue contoh ngaji niki. Sinyal, sinyal niku ketok nama button, button. Dah bukti nih sakit jagongan telepon nih. Berarti ada sesuatu yang wujud neng ora ketoro. Tapi akhirnya teknologi niku sakit wujud nih. Bukti nih nopo niki teng HP kulo ono tulisan 4G niku. 4G ini lek kula gadahi Telkomsel. Lek Indosat kula boten ngertos. 4G nggih napa nggih? Lho ana tulisane niki. Ana. Malah tulisane ana niku. Berarti wah niki lain waktu mawon ngaji bapakan ngeten iki. Ya jane niku perlu diurai niki, Pak. Iya, perlu diurai. Artine niki teng ngajeng kula panjenengan ku transaksi keuangan tuh luar biasa. Buktinya sekali jenengan ngirim WA niku lho, niku metu duite lho niku. Medal datane to nggih. Tapi ora ketara. Demikian juga makhluk gaib niku kudu diwelasi para ulama. Kiai Rifai, Mbah Rifai niku nggih teng kitabe wonten keterangan makhluk gaib kuwi senengane
balung-balung, gini wong gih. Mula lek jenengan mangan balung, nyuwun sewu yo aja dimtekne ngasek resik. Yo turahno ora ketang sithik-sithik. Dalam rangka irhamu. Gini wong gih, wong kula panjenengan ngertosi lek teng keterangan kitab. Bentuke makhluk gawe mboten ngertos. Mboten kaya cara diketokne jenengan mlayu. Kula dhewe mlayu unuk-unuk rene mlayu. Ningleh nggih ngoten ampun lah. Niku adab. Nguyuh nggih nyuwun sewu pipis nggih teng kamar mandi. Leng-leng ku bahaya. Di samping niku nembe jenengan pipis teng leng, mak tungul ula niku lek bahaya mangke. Lah ula niku iso mawon. Mendo-mendo saking makhluk gaib saged mawon. Terserah niki percaya kenek ora percaya kenek, wonten mawon. Kula namung manut wonten ing keterangan kitab-kitab. Artinya kita selalu saling kasih sayang kepada siapapun. Demikian juga dengan non-muslim. Kita hidup di negeri Pancasila. Kita hidup di negeri yang beraneka ragam suku, bahasa, bahkan agama. Dalam konteks syariat, kita ini juga dianjurkan dan banyak keterangan dalam hadis-hadis, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu. Sapa wong sing iman dina akhir, mongko becik mulyakno tanggamu, tetanggamu. Sementara tetangga kita ada yang Katolik, ada yang Muslim, ada yang Kristen, ada yang Hindu. Tetap karena Rasulullah menyampaikan podo mulyakno fal yukrim pripun to jarohu niku boten enten keterangan fal yukrim jarohu al muslim boten secara umum mawon. Nah bapak ibu sekalian, bila kita ini benar-benar irhamu, tentu jawabannya yarhamkum man fis sama, seluruh makhluk yang ada di langit juga akan memberikan kasih sayang kepada kita semua. Kula wangsuli arrahimuna yarhamuhumur rahman. Wong sing duweni sifat welas asih arrahimuna, utawi pira-pira wong kang padha duweni sifat walas asih, yarhamkum arrahimuna yarhamkum sekedap arrahimuna yarhamkumur rahman. Gusti Allah ar-Rahman sing duweni sifat asih bakal melasi marang sira kabeh. Mula irhamu, padha welaso sira kabeh, padha rahmat rahmat, padha kasih sayanglah kamu sekalian, manfil arti kepada makhluk yang ada di bumi ini. Yarhamkum, pasti mugo-mugo Allah akan melasi manfis sama, tegese seluruh makhluk yang ada di langit juga akan memberikan kasih sayang kepada kita semua. Pun terus hidup berdampingan dengan siapapun, dengan anak, dengan istri, dengan tetangga, dengan pemerintahan, dengan beda suku, nopo mele awake dhewe duwe jargon Bhinneka Tunggal Ika. Kalau panjenengan sebagai murid-murid Rifa'i, sebagai kelompok jamaah Rifa'iyah, tentu sesuaikan dengan judul mencintai negeri. Mencintai negeri berarti juga memberikan kasih sayang kepada sesama. Niku setuju. Buat nusa geger-geger pun. Bahkan nyun sewu, kula rodok sedikit ekstrim niki. Karo pemahaman sing beda mawon, lek beda agama karwane kala wau sampun lakum dinukum. Dalile mun kathah lah.
Kamu mau ke gereja, silahkan. Saya ke masjid, ke masjid. Lakum dinukum waliyadin, matur mawon. Lah saiki yo ana kancane dhewe niku padha-padha islami. Padha-padha islami. Ming beda organisasine. Malah-malah mungkin yo beda amaliae, enek sing teneng tahlil, enek sing ora. Lana a'maluna walakum a'malukum. Mboten mawon. Ora usah geger ra satu karan. Mboten usah satu karan. Kula mboten remen. Nyuwun sewu. Bahkan pamanipun nyuwun sewu kadang-kadang kula lare nem nu yo sak emosi. Tahlilan bid'ah. Mlebu neraka mamane. Ngeten iki kadang-kadang emosi. Musyrik. Haram. Pun lana amaluna walakum. Malah justru lek enek sing ngelokne jenengan, apa itu rifaiyah? Jenengan malah lek perlu kasih sayang mawon lah. Malah justru bagaimana rifaiyah ini kuat? Iki enek tantangan wong musyrik-musyrik ini awake dhewe. Mbek ah mbek kah awake dhewe. Piye keluargane awake dhewe iki tetep berjuang ning rifaiyah. Malah justru rifaiyah itu amrih iso gedhe ke piye carane. Alhamdulillah iki mau enek informasi arep bangun gedung teng Batang. Alhamdulillah. Piye carane ya 20.000 dibayar. Lah apa dadak ngurusi wong sing tukang bid'ah nih. Nanti jenengan terjebak pegel karo wong sing bid'ah nih akhirnya malah ora bayar 20.000. Kelalen malah nyuwun sewu, kula niku wong NU, Pak. Kula disebut KTP PBNU, nggih leres. Kula niku pengurus pusat. Justru menghadapi nyuwun sewu, lok-lokan ngoten niku nggih. Irhamu man fil ardi, dia itu teman kita. Padha salate. Padha syahadate. Nih kadang-kadang yo sok megelne kadang-kadang. Bendera la ilaha illallah tadi geger gitu nggih. Masal pilpres kalau wong ini lho pilpres. Yo padha Indonesiane padha salate. Yo nyuwun sewu. Beda pilihan men masalah. Kula waktu niku 01. Lek sing rifaiyah enek sing 02 ora masalah lah. Saiki sing penting ini 01 02 ora ono. Saiki onone 03 persatuan. Setuju. Setuju. Suara saya geger, 01 selesai, 02 selesai. Yang ada 03. Mencintai ne persatuan Indo. Waya tarung pilpres ya tarung biasa niku. Sapa sing menang ya dihormati, sing kalah ya ngakonono, ngoten mawon. Nggih napa nggih? Pilihan lurah niki badhe pilihan lurah kan mriki. Ah, ya ngono sing plepet-plepet tarung kok dhewe-dhewe. Tim-tim sukses tarung. Wayahe tarung-tarung. Tapi ketika sudah pilihan siapapun yang menang, hormat. Setuju? Tarung-tarungo, setuju? Tarungo, Pak. Wong pancen demokrasi kok. Silakan tarung. Dan itu dilindungi oleh undang-undang tarung niku. Nggih, dilindungi oleh perdes, oleh aturan bupati sak penumbur. Plepet blusukan, pancen tugasnya plepet blusukan. Lek ana plepet ora blusukan pecat mawon. Ngentek-ngenteki dhuwit niku. Plepet silahkan tarung, blusukan pancen tugasnya. Silahkan. Tapi nganggo rasa rahmatan lil ora usah gegeran, ora usah tukaran. Diselesaikan secara adat. Kula wangsuli malih ketika jenengan wayahe tarung ya tarung, ketika sudah pilihan sing kalah hormat dengan yang menang. Sing menang ya ngurmati sing. Ngoten apa ngoten? Kira-kira kula matur ngene iki apik apa elek? Mugi-mugi sae lah ngajak sae wong jubule mawon rahmatan lil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ngoten. Pun, dadi elek wong ngelokne bid'ah, ngelokne ngoten-ngoten niku. Pun, lana a'maluna walakum a'malukum. Niku mengki lek sajane ndadekne kisruh urusane Pak Polisi. Lah ngoten to nggih?
Amri rasa melu-melu. Angkatan muda Rifaiyah rasa melu nesu-nesu. Wis urusane Pak Polisi niku. Dadi gara-gara ngelokne musyrik. Nah, ini kan nembe ta dilaporne Pak Polisi mawon. Pak, ini ada orang ini membuat suasana kisruh. Masyarakat resah. Pak Polisi mawon niku. Amri ora usah dos-dos, ora usah. Teru malan niku. Setuju. Wetoke seragame ireng-ireng medeni. Kula terharu niku jejer karo Banser bareng terharu. Wis NU Rifaiyah iki padha ngoten mawon to bodho guru. Tunggal guru. Tunggal guru. Dalem. Aja ganggu. NU Muhammadiyah, NU Rifaiyah teng mriki kudu dadi siji. Nggih. Tunggal guru, tunggal guru. Insyaallah nyang surga kabeh. Amin ya rabbal alamin. Pun tekan di iki wae. Pun dados ngeten. Setengah jam. Oh, mboten 20 menit. Indonesia sing kados mekaten, bila kita ini dimulai dari kita mempunyai jiwa kasih sayang, insyaallah Indonesia ini ki maju, Pak. Rifaiyah besar. Nahdlatul Ulama besar. Semuanya mencintai negeri dengan segala perbedaan. Sing cingkrang silahkan bercingkrang sak marem-maremi. Silahkan rasa diganggu. Sing penting kono yo ora ganggu awake dhewe mawon lho. Yang jenggoten biar jenggoten. Bineka Tunggal Ika omongi. Sing NU ben NU, sing Rifaiyah ben Rifaiyah. Negara ini mengayomi umatnya, mengayomi warganya. Yang penting, penting siapapun umat Islam, baik organisasi apapun di Indonesia, mau enggak mau harus mengakui Pancasila. Setuju apa setuju? Rifaiyah ngaku Pancasila apa ora? Lek Rifaiyah orang ngaku Pancasila, lungo. Metuwo. Wong NU, mboten namo Rifaiyah. Eh, Banser. Lek kowe orang ngakoni Pancasila nyong, brune ngono yang brune. Setuju. Lah mbok wong nyun sewu Kiai Basarudin wis ngono ae. Lah sing ngene iki kok Kiai Basarudin kok pidato bubarkan negeri ini. Ayo bubarkan Pancasila. Kita dirikan khilafah. Kok kula krungu langsung kula bentrong langsung. Tanpa emosi. Karena apa? Saya bentrong DE itu saya dilindungi undang-undang. Karena dia sudah makar dengan republik ini. Setuju? Ngono lho. Lek bicara tentang mau mengalihkan dan mau memberontak negeri ini, ini adalah musuh kita bersama, musuh Rifaiyah, musuh Nahdlatul Ulama, dan musuh umat Islam, dan tentu musuh kita sebagai warga negara Kesatuan Republik Indonesia. Pun toh husnudzon, Pancasila niku pun syariat yai, sampun syariat. Nek ndelok maknane siji-siji niku masyaallah pun ketuhanan yang maha esa. Malah-malah lek ning video viral niku kadang-kadang yang guyok nih pun lawas niku. Bocah cilik saking semangate niku alemuni kehutanan yang maha. Nggih pernah ta niku? Niku cah cilik niku. Jane nung parpe semangat ketuhanan yang maha esa. Lah kok kehutanan repot. Pun Pancasila niku kita ini hidup beragama dan bernegara. Beragama dan bernegara, mboten namun cukup bernegara tok dan tidak cukup beragama tok. Imam Ghazali dawuh ad-dinu wal mulku tau amani. Agama dan negara itu ibarat dua anak kembar. Ad-dinu agama, wal mulku negara, kekuasaan. Itu tau amani.
dua anak kembar. Au kama qala al Imam Abu Hamid Muhammad Hujjatul Islam Muhammad Abu Hamid Al Ghazali. Jelas nih Bu Cito Welo-Welo. Bagaimana kita beragama dengan baik? Tentu dalam beragama kita berlandaskan Al-Quran, Al-Hadith, Al-Ijma, Al-Qiyas, Al-Maslahatul Mursalah, dan sebagainya, dan sebagainya. Dan kita bermadhab, ada Hanafi, Hambali, Syafi'i, Rifa'iyah, Syafi'i Murni. Ini beragama. Tapi jangan dilupakan kita juga hidup bernegara sebagai warga negara. Mula Pak Camat juga dalam pidatonya tadi yang mewakili pajak-pajak-pajak, yang ngiling nih pancen tugase. Ora pajak berarti ora manut negara, ora mencintai negeri. Lah ngoten. Ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri, aja dipisah niku. Ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Pontes. Ad-dinu wal mulk tau amani. Enak-enak urip ngoten iki. Sing penting beragama dengan ormas Rifa'iyah, monggo digedhekne Rifa'iyah. Syukur-syukur sak turunan-turunane Rifa'iyah. Jangan terjebak dalam urusan khilafiyah dan khilafah. Setuju nomor setuju. Urusan khilafiyah khilafiyah niku dhiyaul waqti, Pak. Niak-niake waktu. Pun kita buat jaringan yang kuat. Bagaimana Rifa'iyah ini bisa besar, kantornya bisa cepat dan dadi, apapun komando Rifa'iyah